Perayaan Natal nang Desa Balun, Kecamatan Turi, Lamongan mlaku meriah. Desa sing duwe julukan Kampung Pancasila iki masyarakate guyub rukun, masio beda agama. Malah pas Natalan dina iki mang, warga sing agama Islam karo Hindu melok ngewangi pengamanan ibadah Natal. Ya kok ngene lho Cak Ning, wapik kudu dicontoh karo daerah liyane. Kampung Pancasila nang Desa Balun, Kecamatan Turi, Kabupaten Lamongan dikenal dadi ikon toleransi beragama nang Indonesia. Nang kene masyarakat sing beda-beda agama urip rukun. Ana sing agama Islam, Kristen ambek Hindu. Malah omah ibadahe masjid, gereja karo pura panggone jejer. Barek kondisi iku, Kampung Pancasila dadi miniatur kerukunan, barek gelek dadi jujukan wisata edukasi religi sing nyuguhno budaya karo toleransi. Lapas warga sing agamane Kristen Natalan koyok dino iki, warga Muslim karo Hindu nang kampung iki melok ngewangi. Ono mbok-mbok ndewor jilbaban gonceng warga ngeterno nang gereja. Saliyane iku, arek nom-nomane yo melok ngamano prosesi ibadah sing dibeber nang Gereja Kristen Jawi Wetan. Pendeta Gereja Kristen Jawi Wetan Desa Balun Mahardika Mangkunegara ngomong, Natalan nang Kampung Pancasila iki beda ambek nang daerah liyane nduk Lamongan. Sing ngewangi pengamanan gak cuma polisi, tapi yo remaja masjid karo pecalang Hindu. Toleransi nang Kampung Pancasila iki yo tambah kental pol pas umat Islam ambek Hindu melok nyumbang utawa donasi rupa dhuwit, beras ambek barang-barang liyane nang warga sing ngrayakno Natal. Zulkifli Zakaria, CTV.